Yuk, Wahyu kalau sepo bersama Uni Indonesia. Ibu Pertiwi payungku bobo angkoso sedulurku keblat papat paningalku jati waseso dudu wasesaning menungso wasesaning alakan moho kawoso hayu hayu rahayu saking kersaning ala.
kadek kowe Bupati payungku bopo eko sosodulurku keblat papat paningalku jati wasesu dudu wasesane manungso wasesane ngalah kang moho kawoso ayu ayu rahayu saking kersane ngalah. Sedikit puisi neng jane puisi tike mengku karep. Terima kasih.
sedha kemawon apa asrep? Asrep, hawanya no, asrep. Napa sekitene anu nek nyawang kula niki mboten nafsu? Joget kok sik, monggo anggere pokoke kek isik gubuk asmara engko lanjutane mesti joget. Oh iya. Terus cedetan. Lo. Pajarwadi ngapun kesarumiye
Pundi piyayine, Mas? Ambil lelenggan sinambi ngobrol karo rencang-rencange, Mbak. Oh, nggih. Heeh, kok dikeki wedal.